Tuwa cilik iso nembang kabeh. Nggih. Apa malih? Musik. Kowe iso nembang apa iki bukan lenggah. Duweni buantok lenggah. Nggih. Dilike aja lali bekti karo ibune. Oh, bekti karo mboke. Arjen meneng Yo. Mbak Ican meneng. Penonton ibu-ibu kasih ibu tak terindah hanya tak harap pakai surya kurang banter aku ibu-ibu bapak-bapak kabeh wong yo dibok lagu ki apik banget bareng kasih tak terindah hanya memberi pakai sang surya apa di gedang kultur kasih itu sangat sebentar tak terhitung sepanjang masa yang memberi tak harap memberi bagai sang surya bersinar dunia. Jika Mbak No pertama ya duk nek iki bukene berbodo bekti ibu ditanya ibu ya lah sing ngene bapakku ora enek lagine mesake wong eneke wis kodhe ora kuwi untung ayah tercinta aku ingin bernyanyi walau hanya dalam mimpi wong kodhe tapi ya tak cewek nih kasih bapak asik kanggo bojo anak direwangi saben bengi dadi panjang tapi uripe tetep ora penak semoga panjang umur kagem bapak-bapak sedoyo bukan pas gobek kasih bapak kanggo ibu
saben bengi dadi manja bayarane ora patek penak semoga bapak uripe panjang jojo apa lagu sing viral melok maju bareng Mbak Diden oke Apa? ban tambal tukang tambal ban tukang tambal ban sekarang kita calon gitu Ya wis tuwa. tunggu batukmu diri enak wis tuwa nyanyi aja ibu Napa sih iso? lah tak paksa lekor ning arep omah cara ning kawangmu aku malah pengen lemes ngene gua nak waras wakale yo anu barang-barang luar biasa. Penonton ini tadi sampai tes apa? Macet dor. Coba ungkap apa orang? Sampai enggak sini? Sampai dong. Aku dong. Ya toh. Sama di rumah aku ngomong. Mbak, B-nya B. macet dor. Jadi mau kurang Kasih lah, Oke, kasih lah. pulang ya kata Ya, saya. ya, ya. macet dor macet dor. Mantap, masih lagi. Coba aku. Macet dor. Mantap. Ayo Macet dor. Iya kan? Isa borak iki lho, isa borak. Mbak iki kan iki lho. macet dor. Ombak. Ayo, saya ngomong. Kelok. macet dor. Ya, kowe. Dor. Macet dor iki lho. Kemarin dia dor gini. Macet dor. Kayaknya aku nyapur. Penonton dia ngerti. Oh jadi kan aku minta berarti. Misalkan. Tampolnya udah aku wangi.
Gua kagak boleh. Baru nidar kan lho, Le. Boleh. Bisa nih. Bisa nih. Hah? Jangan jawab toh. Mau tak hari. Mak jedor. Jelas ya. Mereka nih. Mak jedor. Makasih. Aku iki jenenge Kirun. Wong omahku saking Madiun disangoni kula matur nuwun warga Ngawi gotong royong guyub rukun sinden cantik niken salindri ada lembe saking kediri body seksi wajah cantik sekali ora larang sapa wae dilayan dilele jangan kapok jangan kapok jangan kapok dagelan kumpul jenenge monte asik untune ketok metong dagelan monte pancene konyol sayang rupane lah kok kaya konci kalau kok selesai neng mulai kok hubungi ya konci serius weekend berbuka iki Ramadan tahun ini aku tuh ya bayar ya serius aku dagelan suwek bagi-bagi Apa suwe toh? Sapa ngelakna aku pakai. Wah, kata-kata. Sampai bukan kowe sing nom sampeyan aku. Mulai kowe lagi mangan todo. Tak brongso kok. Kanggo ngadepi ya iki bar bodo selo besar. Bar suro tahun kowe ngomong-ngomong karo-karo biasane iki Dol. wong ku ya ora nanggap lho. Pripun? Kowe melok aku apa melok kono? Ya ini.